kasih kita bukan lagi 10 juta kan lumayan kali dulu mau malam mingguan ya Ya ampun, esuk-esuk bukannya kerja kayak malah adi nasib kayak kue. aku lagi menang Joko jaluk duit kok Orang lewang bojone kayak kue malah adi nasib. air kalau Kue suwe kayak gue. sinten kula teng mriki pun sewu gangsal 12 tahun. Ini sih nek takone suwe ora. Berarti sampean wis tuwa kayak kue ning kono. Kuwi nemen. Kula keturunan Jintomang. Oh iya mah, gimana? Ini papa kan maring kae ya, kaji tobiin sing duwe angkot akeh sih. Iya, terus Kan papa pas mono pas awan, dadi ini ji mene ji ke. Iya pak kaji mene kowe. Mene dhisit pamaring di pamaring kancane, mene dhisit dewe jejak mangan mah. mesti mangane enak ya. Ora akale wong sugih, angkot akeh kae mangane tahu tempe mah. Oh, kan biasanya tengah iku mangane enak kok sate, daging, soto iku. Terus winginane maning nyoneng kok acong lho sing nasi trawen sih. Acong. Iya. Sing nang ngarepe ana mobil Harley kae. Motor Harley. Iya. Iya kowe. Mangane pada tahu tempe mah. Jadi kayak kiye mah, makane wong pada sugih-sugih nen mangane tahu tempe mah. Ora kayak dhewe kan mangane chicken, rendang, sate. Ayam iku. Makane ora sugih-sugih. Berarti kudunya mangane tahu tempe kowe. Iya. Ben sugih kowe. Ben sugih. Oh iya mah, ngomong-ngomong gara-gara mangan tote ngeli papa juga sarapan loh. Sarapan. Iya, ngeli nemen. Makanya denger wong sugih-sugih jebule mangane tahu tempe ora tau mangan enak. Ora kaya nyong, benyong ya berapa ya? Mangan tempe. Ben cepet sugih. Pantesan kaji tobiin angkot akeh. Wacungnya praune nganti 17. Dene lah wis getek lawen dikit. Pengen sugih apa ora? Ya pengen lah. Oke, jere miki kaji sapa kaji tobiin. Iya. Mangane tahu tempe tok ya. Iya. Ben sugih ya. Duwe prau. Duwe prau. Sapa miki kok acong? Duwe prau. Kok acong pen motore kanggo Harley ya ning ngorepe jejeran rapi. Mangane tahu tempe tok ya. Sampean mangan nasi tok ya, mau bisa malen luwih sugih kan kuwe, Pak. Duwe mobile pira, Pajero jejeran 5, mau kapale 10. Kayak ketok lho kalau Wis dipangan pengen sugih apa ora? Papa suka sugih papa. Oh, iya. Jadi pengen sugih. Tapi mah tahu tempe tok pengen sugih. Pas sugih apa itu? Makannya enak dibutuh sugih mangan. Ini kan seneng dadine teng sampean sugih. Ora mabuk dadi.